Tiwul Gunung Kidul karo Waluyo dienggo Tiwul Gunung Kidul bareng-bareng ayo dikebruk. Monggo. Dikebruk, Mbah. Nah nek jenenge adang tiwul ki yo dikebruk. Oh, ngaten, dikebruk. Tiwul Gunung Kidul, monggo. Gunung Kidul, monggo. Gondang digaplek alana diwul awatu lintang Matu kapur babagan seni ojo main ngajaseng kondang wageseng besok
sing arep Transmigrasi. Ya ki Mbak Oriza saka penjenengane Pak Sigit. Nggih. Matur nuwun Pak Sigit. Matur nuwun, Pak Mugi Sigit. Sehat-sehat nggih, Pak. Ya, minangkani Pak Blutan meneh saka penjenengane Pak Sigit isih ana siji ya kuwi Gerajakan Banyuwangi. Sinten sih nyendikane? Ayo dikancani karo Mbak Ayu. Oh nggih, Mbak Ayu. Wong ya iki ya penjenengan Pak Sigit ya kepareng nyawer. Oh nggih, matur sembah nuwun Engko Bapak tak caosne Sigit. sing do numpang nek kaya tadi rasah dicaosi ra apa-apa, jatah wis suka. Mana jane aku mah luwih penting ki aku ya. Wah, iki wis Nggih. padha ya Mbah ya. Dua. Sak irip-irip ya Mbah ya. Heeh. Mbak Tati karo Mbak Ayu ki lho. Wis ora genjot nek kowe. Monggo. Maksudnya piye? Mbok gelungane padha. Padha. Gelungane padha le gelungan. Iya, Nduk ya. Wah, Lenggo kebayak ya padha. get Terus? joget bareng kok lah. Dendane teng Grigul. Monggo nggih pun Gerajakan Banyuwangi minangkani Langsung, pamundutan. Langsung apa bawa sih? Manut Derek. menika. Ayo nganggo bawa isih rada sore kok ya. Nggih. Ya, dibawa dhisik saka Mbak Ayu sik. Nggih, monggo Mbak Ayu. Mambiat mayon eman sawarane gandeng belambiangan Asem tenan aku malah sing kaget aku. Kaya wis kulino kaya kaget ngono lho. Abang bayi. Ditemek dodone ditemek. aja kaya ngono to Mas Wahyu kaget lho aku Mas Asli Keswan. nek iki mau kaget tenan Ya aku. panjenengan nenten kancane Mas Keswan yo njondel iki mau. Ayo lagi ra fokus dadine ya. Mbok lagi Nek ngemat. biasane wis apal aku ki. Lagi ngemat. lagi menghayati lagu iki lho teko Mak Der yo kaget aku Nah, yo dioper Mbak Tati. Der kok Del iya ora cel Mbak Del. nembak ki yo Der nembak Del Nyeram bayi Nuswan Tara Pianyu wangi Ayo, ongkeke munggah Mbak Ayu. Lar lan kedul alas angker Oper meneh Mbak Tatin. kang kaliwat lewiat sopo arep belam biangan
Grajakan Banyuwangi buka saron Mas monggo.